pancen iki kudu tak bocorke setetek. apa Mbak setetek Setitik stetek. Mau iso ki Pak Cahyo ki WA jam 4 esuk. WA sampean Masya Allah WA jam 4 esuk. WA piye, Mbak? Langsung ampun kesupen nggih Mbak mangke dalu. sampean heeh Profesional ngomongnya job. Kok isu-isu toh Pak, aku ya gitu. jam 4 isu Jam 4 esuk. subuh Ya, ampun. kok enjang-enjang toh Pak gitu. Ya terus dia ngomong kok belum bobok toh Mbak. Aku kudu jawab piye? Ya wes aku tak HP ku tak uncalke ngono njo aku turu wae, engko ndak tekan ngendi-ngendi bener ah. Ya berarti sebagai wong wedok kan aku wis jejek kan. Wis menjaga betul Menjaga. menjaga Nah, Sik to, sing jenenge nang YouTube iki piye akeh wis ngerti. Lek sampean diiklarkan sebagai adike utawa anake Bu Kesi. Lah berarti aku lek bapakmu utawa kakakmu to. Apa salahku seorang kakak ngabarke adik Yahene kok belum bobok? ya salah toh Pak Salah piro? ya jenengan salah ya salah Salahku apa? salahin jenengan kan jenengan pun punya istri kudune gak entuk ono WA orang ngono kuwi Lah apa aku salah wong WA aku tak lebokne WA dheke. Ora. Anu tegese dheke tak WA-no lho ora. heeh, wis mlebun jenan. Oh iya. Iya. Ya ora iki mau ki carane saking senenge soalnya udah pelunasan rong dino ke bengker kan. Lah dadi Pak Cahyo ben ra mikir, bengine aku kok mayang-mayang wae dadi isu kabeh wis dilunasi.